Sringastina Maha Prabu Duryudana Harining sun Warakotara kaparing kene sikra Haryasena lanjut cokah yang turunno Suharto Topitono Anenggih nagari pundita kang kahe kwati dosa Purwa. Dosa iku marang sawiji hati liwih dosa 10 Purwa wiwitan. Sanadyan kathah kita ing Jawata ingkang kahungkulan ngakasa sinangga ing Pertiwi. Pinapiting samudra kathah ingkang samenywanggana raras. Manging tatan kadi negari ingkang ginubeting mangke. Pundita nagari satunggal Darbeya nama sadosa. Ika Tama Panboya Muhung nagari ing Astina. Ya negari ing gajah Waya, ya negari ing gajah Ahwaya, ya gajah Waya, ya liman benawi. Mila hawasta negari Astina hinguni kang yasa jejuluk Prabu Hastimurti. Gajah Waya, gajah Ahwaya, gajah Waya liman benawi. Sakderenge dumadi Prajayekti papaning kono duk kunane tilas kedatoning Dwi Panggo.
Narya kangge pambukaning kandha tuhuang upadya negari satus tanantu kekalih sewu tanjangkep sadosa. Dasar nagara panjang marang apunjung pasir wukir loh jinawi gemah haripah karta Puraharja. Jaranya kang mangkono panjang dawa capane punjung luhur kawibawaning. Pasir samudra wukir gunung tuhun garingkuraken pagunungan. Ngiringaken benawi nengenaken pasawahan ngayunaken bandaran gedhe. Loh tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah ingkang sarwa tinuku gemah kathah ing para jalma ngamanca ingkang samyawis mlebeting praja. Katingal jejel apepet haben cukit pung taritis papan wiyara katingal rupak inggih awit saking raharjaning praja. Beripah tondo kuning para dagang layar nang kutha kang samya lumintir siang tanah piratri. Ndali diritatan wonten kendhati labetan wonten sangsayaning dedalan. Karta tondo kawula padusunan samya hayem tentremapine. Mungkul panguleng ketanen pitik wentan wonten cinancangan wanci hawana gelaring pangonan. Surupe ngaraka wangsul marang kandange dewi-dewi. Datan wonten carane kandhang nganggo pepalang lawang kinancing labetan wonten Durjana Juti. Para harja bihing parang muka para mantri bupati samya kontap kautamane. Dipya wirutama tansah hanjunjung hetining praja klawan luhuring Sang Nata. Dasana garing Astina gedhe obori. Padang jagati dhuwur kuku adoh marang kuncarane tur kasusra ing manca praja. Tatan mitongaken negari kanan kiring kang samya sumuyut sanadyan tanah sabrang kathah kang samya sumawita. Panlinawan bondo yudha hamung keyung-yun pepoyaning kautaman. Pendak antara mangsa samya wasok bulu bekti kang wujude glondong pengareng-areng. Penni Oraja Penni guru bakal guru dadi ngaturaken putri tandha lintuning sih katresnan. Punang pinucapna jujul ing Sang Nata ingkang hangrenggani praja. Hajejuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Prabu Jaka Pitana, ya Prabu Jaya Pitana. Siringendari Suta Drestarstra Siwi, Prabu Kurupati, ya Prabu Kurawendra. Mila jejuluk Prabu Duryudana, pranyata Nalendrana ing pamuja. Jaka Pitana duk nalika maksih Jaka sampun mengkun negari. Jaya Pitana ratu dadi muslikaning para prajurit. Anggendari Suta sang Nata atmajaning Dewi Gendari. Drestarstra Siwi sang Prabu atmajaning sang Merpati Drestarata. Kurupati minjang Bharatayuda dadi pandhikaning para senopati Kurawendra hangratoni kadang satus. Ingkang sinelan wanodya sajuga yaiku Dewi Dursilawati ingkang sampun dhaup kelawan sang Adipati Jayadrata. Nalindra ngastira Mahamektani Wita Dharma Hita Sara Hita Sama Hita liri karemlah kapandhitan remlah pangadilan seng semlah kaparajuritan marah sudire ing tata krami. Narendra guna hingga guna panyendak gunaning jalmi luhur datan ngungkul-ungkuli handap tan kasuring sesami. Lalap taning Sang Nata paring sandang wong kaudan haweh pangan wong kaluwen tulung empet wong kalunyon. Maluyake wong sakit kinarya suka sagung para kang ketaman prihatin. Sarta ngasta samupidadana dendra lampahing pangadilan nindakaken dana wesiasat lirit tatan mau kapini.
Jurus leres kapidana datan wiwikih ringa-ringa sanadyan po santana menyang warga pinatrapan ing pamisesa. Nalindra Berbudi Bawa Laksana Diri Berbudi Hangganjar Ngula Wisuda. Bawa Laksana apa ingkang kadhawake datan kenging tetep kelampahan. Lamun to ginunggung luhuring sang nata lan yaring jajahan upaya saratri datan wonten pedhot pinunggil kang amur wing kawisinigek. Nuju hari Raspati sang nata miyos niwa paning stinggil Benapurata. Lenggahing gampar denta pinalipit ing kancana pinating nawerna kagelaran permadani. Sinebaran sari-sari gendonto widoli sacepat kasturi kahaya para parekan kang ngambil upacara nata. Bebek mas mentok mas banyak dalang harta walika kacum mas dimanggo ingkang sawara. Katingal sang nata kinebutan lar badak kanan tanah pikir ingkang ngas ngambar gandaning sang nata nganti prapeng panguraan. Sirna kamanung saniki ndandra panyayah Bathara Prabancana ngijawantah kahaya para widodari. Sidhem permanem panana baneke walang salisik. Tarune werksa datanobah sami rana tan lumampah amung lamat kapiarsa swaraning pradonga ngrangin binarung pangliting Widawati kekalih. Kasambeta cengku kila kang menca ing pancak suci lan para ati kriya gemblak pandhe kendhing kemasan. Anambut karyane sewang-sewang pating calang karang pating calang kringimbal ganti Manjaraga ora dadi saur malah dadi hasil sendem jroning pasewakan. Ingkang kepareng pinarak ing Arasanata nggih menika tawanane pujangganing praja. Pandhita sangging pertapan Sukalima peparap Dahyuang Bruna. Ya Dahyuang Kumbayana, ya Baradiwaja putra, ya Sang Wipra, ya Sang Waladewija. Sumambung pungkur nalindra ngawangga jejuluk Sang Merpati Basukarna. Yenderpati Basusirna Bismantaka Tali Dharma Prita Putra Arkasuta ya Sang Surya Atmaja. Datan kantun ketingal repepeh pindha sotah metarengan inggih menika pawarangkaning praja kaleres ingkang paman. Satriya ing plasa jenar kekasir kula Pati Harya Sangkuni ya Pati Harya Suman. Ya Sang Prikantal Pati Rahadyan Swala Putra. Ing jawian deher melabar biswaning para nara praja samya sumadang dhateng pangandikaning Sang Katong. Nat kala wau telenging pagedhongan Prabu Duryudana muhung menggalihaken dhateng swasana negari ngastuna ingkang ketaman pagebluk Mayangkara mila nyaketaken dhateng para paranpara. Arsa kakan kiwawan pangandikan teka mangkono wijiling pangendika ingkang dering kawiyosing lisan. Mangkin tanpa siring pangudanging katan halep ingkang omah
Pakyan sarawa maneh Bawengnya sinawung sat sekara sinuci mungguan Banwati lan nata Duryudana kang kati Sutama Gusti sasongko kasungan surya Prabanya sumungsun karawa lara suruming sari samya manungsa
meng salira mar manira sukampo Ujwalaning sumurna marbuka candra kusuma Bidem jroning panangkilan semune kawuryan wikatining karasa kaparing nata Prabu Duryudana kang miyos tinanggil beda lan saban-saban akanti prabawa kekas ketaring tias kang sami sumewa tan ana nyabawa Nun dering sawetawis dengu sarawuh jengandika bapa Penemban ing Sukalima bapa kula ngaturaken pasgahan panakrami permagi mugi katura wonten ngarsa jengandika bapa Penemban ingkang katemben rawuh kawula nuwun inggih sinuwun
nuwun dhateng kadhahan katedha kalingga murta sih pana karaminipun paduka ingkang sinuwun. Wangsul pangastawanipun pun Bapa Sukalima mugi konjuk wonten ing sahandhaping pepada padukendra kawula nok. Nggih Bapa Premban. Katampi tangan kekalih kapundi wonten mestaka. Mugi dadosa jimat paripih paring pangestu saking jengandika Bapa Premban. Mugi dipun sekecakaken anggen jengandika pinarak lelenggan Bapa Premban. Kawula nuwun kados boten kirang prayogi pun bapa marak wong ngrasa padukendra kawula nok. Kakang Narpati ngawungga. Sarawuh paduka Kakang Narpati kula boten kantun ngaturaken karaharjan mugi katur ngrasa paduka Kakang Narpati ngawungga. Kula nuwun inggih Yayi Prabu. Lulus raharja piswaning Rakanto ngawangga kalih sing beda manggih ing kayiwanan. Wangsul puji astuti kula mugi kunjuk ngrasa paduka Yayi Prabu kawula nuwun. Nggih Kakang Narpati. Katampi tangan kekalih kapetek wonten ing Pernaja hanyembuhana rah daging ingkang nyuwana. Puji astuti saking paduka Kakang Narpati mugi dipun sekecakaken pinarak lenggah. Yayi Prabu kados boten kirang prayogi anggen kula marak ngarsa paduka Yayi Prabu kawula nuwun. Paman Pati Harya Sangguni. Kula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun. Wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun. Kamiji dhateng piswaning pun bapa ing kepatihan. Marmopaken ira paman manira biji marak mangayun hayu dadi kagiyating ati pakenira paman. Kula nuwun inggih. Dupipun apatih nampi timbalan padukendra. Raos sing manah pindha alang-alang salomba pinanjur wonten ing alun-alun. Katempuhing maruta gung dahat kemejot nyumitir cawruk para kaliyan maras. Nanging dupipun apatih marak wonten rasa padukendra. Raos sing manah asrep nyayah siniram tirta wayuwan jenjang datan pisan anggadhahi raos maras. Menapa ta sababipun karana kula ngrumaosi andhap panggenan kula turta sawetawis anggen kula suwiting padukendra. Hamba bilih punapati anandang dosa alit sakit ageng dumugining pejah. Sinten ta ingkang kepareng murba masesa muhung paduka ingkang sinuwun. Tembung tadah wadana kakurepna wonten ing abahan kapandu warastra ingkang lungit. Sampun ta ingkang siang sanadyan ratri sampun kula unjukaken wonten rasa padukendra. Prasasat syarah mungging laut lawuh mungging rampadan sumangga anggen paduka badhe murba dhateng Punapati kawula nuwun. Paman Harya Sangguni. Kejeron panampa munduran kaya nandhang dosa sira paman ngaturake pati urip. Ana binicara sak galak-galakaning Sardula. Kaya datan kuwawa mangsa marang gogore dewi. Apa maneh tumaraping manira menyampaken ira paman. Kaya isih akeh hambek palimarmaning karaton hawit sapa to ingkang kawugan. Mbabati rungkut ngobori pepeteng ngejem gumbul ruwet muhung pakenira paman. Kula nuwun sakelangkung bingah raos sing manah. Dinipun bapa kinacek dhateng sesamining adase. Namung anggen kula marak wonten ngarsa padukendra kepareng kula cumadong dawuh. Menggah menapa ingkang dados wigatosing pahaman ing dinten menika. Paman Harya Sangguni. Sanadyan akeh para kadang kang seprangkul jenggoti. Kaya tanura kang pantes manira kanthi wawan pangandikan muhung pakenira paman. Awit kang saka iku paman aratika pura ngayun manira babari wigatining pasewakan. Hanjrah ingkang puspita arum.
kasiliring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo maweh rarasarenaning driya Paman Pati Haryo Sangguni marmo pakenira paman adoh manira awit jejak kaya ndak raketake ingkang dadi wigatining pasiwakan dina saiki panlian muhung manira menggalih marang kahananing praja Ngastina kang wektu iki nembe ketaman pagebluk Mayangkara awis buka kelawan wastra keh para kawula kang padha nandhang katriwandan rasan loro esuk sore mati wiyadi sore esuk prapting lampus jroning praja Ngastina kataman dahuru apa pekendira paman ora budidaya ngupati wiradat ngupaya sarana mrih wayaning praja Ngastina paman Haryo kawula nuwun amit pasang Kalimantabi sinabeta wingila duni kalepatu ing tulah sari kaluhuran pangandikanipun sinuwun bilih ing mangke negari Ngastina kataman pagebluk Mayangkara awising Bogawastra saestunipun pun bapa mboten kirang anggen kula budidaya mrih waloyaning praja ketitik pun bapa sampun nglempakaken para pinter para sarjana ingkang sujaning budi kula purih miradati dhateng wiyadining praja parandene sedaya pakartining para pinter datan bangkit maluyakaken dhateng wiyadining negari Ngastina duh sinuwun sanadyan to mekaten pun bapa maksih gadah pangajeng-ajeng karana menapa ing Ngastina ngriki wonten pujangga ingkang sakelangkung wikan inggih menika Kakang Rubaya ing Sukalima. Bilih paduka Indra Andhahara kula langkung prayogi dahuruning praja menika pinasrahna kewala kaliyan Kakang Rubaya Sukalima. Kula pitados mboten ngantos dangu uger Kakang Sukalima sampun kepareng makarti Ngastina badhe katemahan waluya jati teman nirmala. Mengkono paman, kawula nuwun inggih. Mara prayogakna dihin paman. Manira bakal wawan sabda karo Bapa Durna. Kawula nuwun inggih dhateng sendika ngestokaken dawuh. Mangke to Bapa Penemban Begawan Durna. Kula nuwun wonten dawuh sinuwun. Miji dhateng pun Bapa Sukalima.
Kados leres aturipun paman ing kepatihan. Dahur ingkang tumumpuh wonten negari Ngastina menika boten badhe cal, boten badhe sirna, menawi boten awit saking budidayanipun Bapa ing Sokalima. Mila awit saking menika Bapa awon sahening negari Ngastina kula borongaken ngersa jengandika Bapa Premban Begawan Durna. Oh, lole soma rente tuteng tumpul wana dadi alas dadi wana njebebek hawelah. Perjantel buntut kisah dengan mripat yen dipandeng ora kuat dograhat. Kula nuwun inggih sinuwun, boten klentu bilih paduke Indra masrahaken dhateng pun Bapa Sokalima. Awit menika lakar sampun dados sanggemanipun pun Bapa ing Sokalima. Namung mugi kawuningan sinuwun, boten ateges pun Bapa nguyah angasemi dhateng reratengan ingkang sampun rinampat. Saderengipun paduke Indra paring dawuh dhateng pun Bapa estunipun pun Bapa sampun maneka nyuwun dumateng Dyat ingkang Maha Agung inggih Gusti ingkang ngakarya jagat. Nalika semanten kula sampun miwiti mangsa semedi wonten ing Sanggar Pamujan. Mboten sekedhik dintenipun anggen kula semedi, sewulan anggen kula semedi wonten ing Sanggar Pamujan. Sewulan kula maneka wonten ing madyaning Sanggar Pamujan. Awit mumpung mboten wonten pedamelan menapa-menapa. Nalika semanten nggih anak Prabu keterimah panyuwunipun pun Bapa ketitik wonten dewa ingkang tumedhak saking wiyati jemujug Sanggar Pamujan. Manggi dhateng pun Bapa Sokalima lajeng paring dawuh. Kula Durna. Kalingaya temen jeneng kita mangsa semedi kok suwe temen ana ing Sanggar Pamujan. Padatan mung 7 dina suwe-suwene. Iki kok jroning sesasi jeneng kita ora metu saka Sanggar Pamujan. Apa kang dadi penyuwun munggar Durna tumuli matura mumpung ulun rawuh mrene. Ing mriku lajeng pun Bapa ngaturaken. Nyuwun supados dipun paringi usada mrih waluyaning negari Ngastina sak kawulanipun. Supados waluya menika kados pundi? Mawi srana menapa? Awit ingkang namung waluya menika ingkang kula padosi. Mrih tentrem ing negari Ngastina. Tanpa waluya kula kinten boten badhe kelampahan. Tentrem gesangipun para kawula Ngastina. Lajeng kados pundi dawuhing dewa. Lajeng dawuh mekaten. Oh iya Nggar, aja kuwatir ning nek mubat waluya wae gampang. Aja kuwatir ulun kang bakal minangkani tekaning si waluya ana ngarepmu Nggar. Nggih. Sumurupa Nggar Durna. Mula Ngastina kataman dahuru kuwi ora sebab saka apa. Kuwi mung kanggo ngelingake marang titah kang dumunung ana Ngastina. Supaya aja nganti lali nggone manembah marang Gusti kang hakarya jagat. Awit ulun pirsani sajak nipis manembahing para Kurawa marang Gusti kang hakarya jagat. Mengugung marang karsane dhewe mburu marang nafsu. Nganti lali marang sesembahane mula Nggar. Janji kawula sak Ngastina padha eling karo sesembahane, miturut marang agamane dhewe-dhewe, ditenani oleh padha ngrasuk marang agama. Agama apa wae kang pinercaya. Ing kono kena kanggo sarana. Dewa nggone paring pangapura marang titah kang dumunung ana ing praja Ngastina. Tinenulat marang para titah-titah kang ana ngamarta ingkang den pangarsani dening si Puntadewa. Sekong panembahe marang Jawata ora kendhat ngene nindakake marang rerakitan ning agama. Mula ora jeneng aneh lamun ten Ngamarta kuwi negara ingkang cilik nanging kerep waluya jati kateman nirmala sabab titahe padha ora lali marang sing nitahake. Mekaten Bapa, kawula ninggi Paman Haryo nyuwun wonten dawuh. Ben parintahake lan para kadang lan para praja Ngastina. Wiwit dina iki kinden padha ndandani papan-papan kanggo manembah marang dewa. Ditenani lair lan batin aja dikendhati nggone manembah.
yen pancen ora ana waragat negara kang bakal maringi waragat minangka dandani papan-papan kanggo manembah. Kula nuwun inggih ngestakaken dawuh. Kajawi menika sinuwun. Kedah ingkang lair batos menawi paduka menika badhe ndandosi papan-papan kangge manembah. Langkung-langkung bingah sanget para kawula dipun paringi pasumbang saking nagari pinangka kangge ndandosi dhateng papan kangge manembah. Namung kedah resik lair batosipun ingkang tumindak utawi ingkang ndandosi. Sampun ngantos papan sing manembah durung rampung malah omah wis apik-apik. Marga saka ngapa? Marga dijupukake kanggo dhuwit sing nggo bangun papan-papan manembah menika mboten kenging. Nadyan Gusti menika mboten ketingal nanging pirsa sampun kawisipun. Iya, Pak niki mengko bakal tak aturake. Ya sing tenan ya, Di. Sing lahir batin marga iki bangun kanggo manembah marang Gusti. Nek nganti duwite kuwi diapusi. Wah, kajaba dosa ya ora bakal tentrem selawase urip. Iya, mengko bakal tak dawuhake. Lajeng wonten malih sarana nggih. Mrih enggal ngestina Lulya Jati kateman Nirmala. Estanipun wekdal menika Jawata nedhakaken nugraha dhateng Arcapada. Ingkang sinebat Wahyu Purbalaras. Wahyu Purbalaras. Kawula nuwun inggih. Lajeng tumedhaipun wonten pundi? Menawi boten kelentheng mangke sampun dumunung wonten ing nagari Slagaima. Ing mriku wonten alendra ingkang jumeneng nata jejuluk Prabu Janinaraja. Kagungan atmaja cacahipun wonten gangsal ingkang pembayon mijil wanodya. Ingkang asasilih Dewi Kuntul Sinanten. Dewi Kuntul Sinanten. Inggih Dewi Kuntul Wilanten. Inggih Dewi Kuntul Wilanten. Kawula nuwun inggih. Nadyan menika harupi putri. Namung estunipun menika nunggil yoni kaliyan Wahyu Purbalaras. Sinten ingkang saged alit mboyong agengipun garwa kaliyan Dewi Kuntul Sinanten. Ing mriku kelampahan saged murba Wahyu Purbalaras inggih wahyu ning katentreman kala wau nggih anak Prabu. Namung mugi kawuningan anak Prabu. Pun bapa mireng tambang rawat-rawat ujaring sambewara pawarta ingkang binandhunging karna. Bilih ing mangke para kadang-kadangipun Dewi Kuntul Sinanten cacah sekawan menika wau sami ngawontenaken sayembara perang. Sinten ingkang alit saged ngasoraken ageng saged nyernakaken dhateng kadangipun Dewi Kuntul Sinanten ingkang cacah sekawan kala wau. Ing mriku kelampahan badhe garwa kaliyan Dewi Kuntul Sinanten. Mila sinuwun menawi paduka handharatunipun pun bapa. Kula nyuwun keparenga sinuwun palakrama malih amayuwa dhateng Dewi Kuntul Sinanten minangka dados sekaras pasangipun Sang Ratu Banowati. Ya jagat ya Dewa Bathara. Bapa Penemban, kula nuwun wonten dawuh. Makaten sabdanipun Bapa Penemban. Kula kedah palakrama malih dhaup kaliyan Dewi Kuntul Sinanten pinangka sarana. Kelampanipun kula mboyong Wahyu Purbalaras. Kawula nuwun inggih. Mugi kauningan Bapa wiwit kula pinanggih Yayi Ratu Banowati, kula sampun aprastya. Kula mboten badhe duraka wong sawangsa. Kula trimah momong Yayi Ratu Banowati. Menawi kula kadhawan wayah bapa, kula mboten saged amargi kula menika mboten kulina kaliyan sipating estri kajawi namung Yayi Ratu Banowati. Dados menawi kula wuninga dhateng putri sanes menika malah ajrih manah kula. Ingkang menika bapa nyuwun gunging pangapunten kula mboten saged minangkani. Menawi kula kaburih dhaup malih kaliyan putri sanesipun Yayi Ratu Banowati. Sinuwun menika kangge sarana lho, nggih. Nadyan paduka palakrama menika mboten kok nuruti nafsu menika mboten.
Menika palakrama kangge kaperluaning negari. Nadyan to kados pundi bapa kula mapa mboten badhe sagah nglampahi. Awit kula ajrih dhumateng prastya kula piyambak. Wah, lajeng kados pundi nggih. Menawi ngoten mboten bali kelampahan paduka. Nentremaken negari paduka negari Ngastina. Saengga ngene wae wakne. Piye Diarya? Iki perkarane rak supaya Dewi Kuntul sinanten bisa kaboyong menyang Ngastina. Iya. Apa kudu sinuwun ingkang mundhut garwa? Becike kudu mengkono. Kuwi rak becike upama sinuwun ora kersa, apa ya ora bakal kelakon budidaya Wahyi Purbalaras. Lah nganggo dalan apa wong sinuwun ora kersa palakrama? Dina iki aku mrayogakake upama sampeyan dhewe wae piye. Sampeyan kang kepareng palakrama dhawuh karo Dewi Purbalaras. Ujube sampeyan minangka wakiling sinuwuning Ngastina. Nggih Bapa Peremban. Kula inggih mrayogakaken aturipun paman ing kepatihan. Langkung mrayogi Bapa Peremban piyambak kemawon ingkang kepareng nggarwa Dewi Kuntul sinanten. Sinuwun kula mboten menapa-menapa, namung mendah esem kathah menawi badhe palakramanipun Bapak Sukalima. Kula menika sampun sepuh sinuwun. Umur kula sampun swidak langkung. Kok lajeng badhe palakrama ingkang kula milik menapa? Iki ora mburu nafsu Kakang, iki kanggo keperluaning praja. Menawa sampeyan ora kersa banjur sapa? Upama si Adi dhewe, aku wis patembaya karo adimu putri. Yen nganti aku rabi meneh cendak umurku. Apa sampeyan ora seneng tak tunggoni? Yen kepengin aku ndang mati aku gelem nglakoni. Loh, ya aja. Aja. Yen pancen mengkono sing dadi kapitayane si Adi ya aja tok lakoni. Wase sak pendhapa iki ora ana kang winawas mung Kakang Sukalima. Inggih, Bapak Penemban. Kula nderek ngiyataken dhateng pamundhutipun Yayi Prabu Duryudana. Langkung prayogi Bapak Penemban kemawon ingkang kepareng garwa dhateng Dewi Kuntul sinanten. Inggih ijeb-ijeb kagem lintu nalika Bapak Durna menika badhe nglamar putri Pancala rumiyin. Sampun marambah makaping Bapak Durna menika gagal anggenipun nglamar boten kelampahan palakrama. Lah wekdal menika wonten lintunipun kepareng enggal Bapak Durna nglamar dhateng negari Swagaima nyuwun atmajanipun Prabu Jalinraja. Oh inggih, inggih. Menawi kula ingkang dipun petelaken, dipun tetepaken kedah kula ingkang garwa. Mboten langkung sagah dari kinten selak mbok menawi namung sanes niat kula lho, Nggar. Menika kula pun rabi jalan dipun sengkuyung para anak-anak. Inggih, kula ingkang mrayogakaken. Mangke saupami wonten muringipun anak kula Swatama kula semanggaaken paduka. Oh inggih, sampun kuwates. Mangke kula ingkang badhe nyariosi dhateng kadang kula pun Swatama. Wis kersa wakne. Ya wis witekno piye wong sing ditoleh ora ana. Gandeng sing kira-kira isih maju iki aku ya gelem. Ning ora saru to kira-kira. Ora, sampeyan iki jane ya urung ketuweken. Apa ya ta? Isih patut dadi manten? Isih. Iso aja kuwatir. Ora ana wong moyoki. Tuwa iki rak wujudi ning yen karep kalah bocah nom-nom karo sampeyan. Pancen mula kuwi engko prayoga yen sampeyan sing garwa. Ya. Ya sik mangsa botone aja dilebokke layang kabar lho ya. Wis cukup sideman wae aja disemuwakake. Pemundang-undang ya warise dhewe wae. Ya engko sing dadi cucuking lagu Citraksi. Kurawa sing ngombiongi. Mangsa bodho wae. Mengko ya keparing ageng busana temanten. Wis ora ya sing ngene wae kok. Ora ya patute iki ngagem busana temanten ku ndak ora ketok yen manten. Engko digarapi karo bocah-bocah kuwi. Rak ya wis kulino to nek bab digarapi kuwi. Ora dadi apa. Saja gugu bocah-bocah sing baku kecekel karepe. Oh iya wis masa bodho wae. Bapa Penemban bingah manah kula nadyan dering kelampahan. Bapa Durna sampun kepareng minangkani penjuwen kula. Namung lajeng kados pundi nggih? Menika wonten srana kedah saged nelukaken dhateng kadangipun Dewi Kuntul sinanten.
Kakang Narapati ngawungga. Nuwun kula Yayi. Radi pinarak mangayun Kakang. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Yogya malih kinarya palupi. Surya putra Narapati ngawungga. Lan Pandhawa tur kadang liyane ayah tunggil ibu. Sri pamring Sri Kurupati kinarya golagul manggala golonganing perang Bratayuda ngeteken Senopati ngaloga ring Kurawa nuwun wonten dawuh Yayi Prabu miji dhateng Rakanto ing Ngawangga. Kakang Narapati sampun srih rekaos kaparenga minangkani penjuwun kula tumedhak dhateng nagari Slagayama mupu sayembara perangipun kadang saking Dewi Kuntul sinanten kapala kramakna Bapa Durna kaliyan Sekar kedaton ing Slagayama majaning Prabu Jandinraja. Wah ladalah panyayah kajugurukan wukir sari keblabaran samudra madu bingang manah kula. Rakanto kapitados amala karamakaken Bapa Durna kaliyan putri ing Slagayama. Lho nggih Yayi. Sagah dereng kinanten silak hamba menawi kula saged minangkani pamuripun Yayi Prabu. Gandeng sampun waca benjang dadak ngentosi menapa mboten kitang sambet obor salah litang wonten mergi kepareng kula nyuwun pamit. Tumuli bidha menika tata-tata enggal prapteng nagari Slagayama. Nggih Kakang Narapati sajeng Karapaduka kula mboten kantun tumuli marintah para kadang nderek jeng Karapaduka Kakang Narapati. Wong-wong driya mangu-mangu Bapa Penemban Begawan Durna. Kawula nuwun wonten dawuh. Kekandengan Kakang Narapati sampun jengkar saking praja. Bapa sampun srih kangelan tinggal kepareng numpa dhateng tetaing Kakang Narapati. Pun Bapa nyuwun tambahing pamujingkir, mugi lebda ing karya anggen kula badhe mboyong Sekar Kraton saking ing negari Slagayama. Sapanggenipun Bapa Durna tumuli kula minggah ing sangkar pamujan. Nyuwun dhumateng Biyat ingkang Maha Agung, mugi Bapa Durna kelampahan garwa Dewi Kuntul sinanten. Paman Harya Sangguni. Kula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh. Pakenira paman tumuli marintahake para kadang Kurawa. Tata-tata nderek singkaring Bapa Durna lan Kakang Awangga prapteng kraton Slagayama.
Terwaca timbalan Padugendra kapareng punapate madal pasowanan. Nyiras pantes mbuban wadya kang padha anggantung siba. Manira daya kundur kraton lan tak pepuji aja nganti hanyandung alangan ana ing dalan laku paman. Oh